menghindari cilik. gawe pakaian ini bisa pelanggar. Kowe ketua lho ning kene. Ketua Ganongan Kota. Nek sekali jangan ngalah. Jangan. Jangan setel. Ya Allah. Ketua iki rada mempeng iki didelok presane. Lho, Pak Camat, Mbah Lurah. Isi-isini. Masamu iki. Iki. Yo, monggo Ganongan. Agus ngobrol setengah jam, Mas. Yo monggo silakan Gus Magus. Pripun Mbak Camat iki setuju 100 sak jam nggih? Iya Mbak Camat jare muni kok khusus masak sus kentus
piye? Oh, kene gawe anu wedi sing ati emo. Oh, kuwi. Tak sambil lunga tak. Mengke boten cara paterun, Mbak, mengke sawerane kiris mawon. Dana liwate. Aja kaya ngono. Iki didelok piyantun sesepuh reok sedaya mawon lho. Mbah Lurahe biyen jare mantan garawangan. Mengko Mbah jenengan mengke jungkir wali lho, Mbah. Saestu, Mbah. Jenengan joget jungkir wali napa pripun mengke? Oh, nggih, nggih, nggih. Oh, dak yo. Ora kita kok joget Mbah Lurah. Tak cepake jate saka ibu. Aja ameng sanding cagak kaya enek. Sopo? Sunan Tugu Cagak. Wah, kalian baik e. Sunan madu sih. Tuwek-tuwekane Ya. golongan. War nyapa? Oleh. Oh, kan harus. Tangan semen tambah banyak lho. Oh. Ya. Iki ngeten, Mbah. Monggo Mbah Lurah Pak Gede. Kok pondok iki apa? Tak tuwono. Monggo. Lurah Pak Kuden biyen penari bujaganong. Balurah Didi. Biyen Balurah Ganongan, jungkir walik biyen. Saiki balik Lurah Ganongane ning kasur. Ah, nggih. Tapi kok anu haji. Haji apa? Haji kan. Senior kita dari asli Pak Gede. Pak Kuden kerja di Surabaya, balik ke juga hadir dengan membawa turis. Kayaknya sih apa? Sopo? Pandi. Oh, waktu Wandi nggih. Wondo Wandi. Kelop kene. Ya. Wonten tak kene. Ya, Wandi yo, selesai. Ayo. Nah, ini tuwek-tuwek iki. Nah.